Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kaharjan mugi konjuk ngarsa jinandika samudayanipun. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Nuwun kasugengan miwah kabagyan awit nugrahing Gusti ingkang Maha Agung. Mugi tansah kajiwa kasarira dumateng kula lan panjenengan sedaya. Para sesepuh dalah para pinisepuh ingkang lebda ing pitutur, ingkang tansah sinanding babar tuwin medhar surasaning kitab suci kalami ilahi. Saha ingkang tansah mangastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang dahat kinabekten. Ingkang dahat kinurmatan Bapak Profesor Dr. Setiadi M. Hum, minangka ahli basa wonten Balai Basa Provinsi Jawa Tengah, ingkang dinten menika kadhapuk dados keynote speaker. Ingkang kinurmatan Ibu Suwarti SPD MPD, minangka pengamat basa Jawi, ingkang dinten menika kadhapuk dados pamicara ingkang kaping kalih. Bapak Dr. Ganjar Harimansyah, minangka pangarsa Balai Basa Provinsi Jawa Tengah, ugi pangarsa webinar wonten injing menika. Bapak Ibu dosen basa daerah saking UNY, UNS, UI, ugi UNES, sarta mahasiswa panyarta ingkang boten saged kula sebat setunggal baka setunggal ingkang dinten menika dados panyarta wonten webinar kaginaan basa Jawi kangge kaum milenial, mugi tansah bagya mulya. Kepareng langkung rumiyin, sumangga kula lan panjenengan sedaya ndherekaken, ngonjokaken puja puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung, ingkang sampun paring kasarasan kabagaswarasan dhateng kula waradin dhateng keluarga. Kajihna ingkang tansah mbabar kanugrahan paring kegiatan tuwin kawilujengan dumateng kula lan panjenengan saged kempal sedaya wonten room Zoom menika kanthi winantu ing suka tuwin basuki ing adicara webinar kaginaan basa Jawi kangge kaum milenial wonten dinten menika. Kula Esther Diviana Permatasari minangka panatacara nyuwun pangapunten dene kula cumantuka sowan mangarsa hanggembi kawardikan panjenengan ingkang katemben wawan pangandikan kinarya amuarkani webinar dinten menika. Nuwun kula minangka panatacara ngaturaken sugeng rawuh dumateng para tamu lan panyarta webinar ingkang sampun rawuh paring panyengkuyung wonten adicara menika. Salajengipun kula minangka panatacara keparenga kula ngaturaken rerencening tata laksananing adicara ingkang sampun rinanjik nun inggih adicara ingkang kaping setunggal inggih menika atur pambagyo harja. Adicara ingkang kaping kalih nun inggih andharan materi babagan kaginaan basa Jawi kangge kaum milenial saking pamicara. Adicara ingkang pungkasan nun inggih panutup. Makaten rerencening adicara webinar dinten menika. Mugi-mugi adicara ingkang sampun karantam saged lumampah kanthi lancar gancar. Nuwun. Adicara ingkang angka sepisan inggih menika atur pambagyo harja saking Bapak Dr. Ganjar Harimansyah minangka pangarsa Balai Basa Provinsi Jawa Tengah ugi pangarsa wonten webinar dinten menika.
Dumateng Bapak Dr. Ganjar Harimansyah kasumanggaken. Matur nuwun dumateng Bapak Dr. Ganjar Harimansyah ingkang sampun paring pitutur wonten webinar dinten menika. Salajengipun, adicara ingkang kaping kalih inggih menika andharan materi saking keynote speaker Bapak Profesor Dr. Setyadi M. Hung minangka ahli basa wonten Balai Basa Provinsi Jawa Tengah, ugi saking Ibu Suwarti SPD MPD minangka pamicara ingkang kaping kalih. Andharan materi menika dipun pandhegani dening Mas Galuh Rarjo minangka panglaras kasumanggaken. Matur nuwun dumateng Mas Galuh ugi pamicara ingkang sampun mbabar babagan kaginaan basa Jawi kangge kaum milenial. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya saged ngrembaka basa Jawi wonten padintenan. Adicara ingkang pungkasan inggih menika panutup. Makaten adicara webinar kaginaan basa Jawi kangge kaum milenial ingkang sampun kalampahan kanthi lancar gancar. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya saged nglestarenaken basa Jawi. Éwadéné wonten basa-basa sanesipun, ananging basa Jawi menika kedah dipun ginakaken supados boten ical. Kangge kaum milenial boten usah isin menawi ngginakaken basa Jawi. Amargi basa Jawi menika identitas tiyang Jawi. Kula minangka panatacara mbok menawi atur kula wonten cicir cecer kuciwanipun, kula namung saged nyuwun tetesing pangaksama. Nuwun, nuwun, matur nuwun.